sinebut lawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Suro lawe dok pranggong pujana goro bebelo Wiratmaya tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa sampun dawahe napa Pak Dewani nyuwun Sri Huning Sri Huning kalaju caping gunung nah kalau midangketne para Ahong rodok banter dhewe nek ngendikan kali Ahong sajeke bar glundung rodok suda rungon ya ya sak leteng glundunge ya bareng bar kosine wingi kok iya ayo ya galo Sri Huning Mustika Tuban lapot tresno lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya ayo darene lho wis prasetya
custom sembahan woi. Owe obrut. Owe obrut. Dek zaman berdua Zaman berjuang Surkelingan Bul kumbal gambung Yen tak openi ning saiki ono ngendi Asik Ajarane wis menang keturutan sing digadang Bul kumbal gambung Ceplik Ninggal janji ning saiki apa Yen mendung tak silih capek gunung Menyang gunung gawa sarung Gawa sarung apa gawa karung? Sakar bisa Ya gunung desa dadi raja lolo ora ilang gone padha lara Pripun diwani? Matur sembah nuwun. Sampun ora krasa Sri. Ngatur Pak Dewani Rama Kinasih saking elek ngelakon katuraken Sri Uning kalajengaken laken monten, laken ki topi monten ki gunung nek cara kulon. Nek cara etan ya apa wi caping gunung. Ya sinar kalau sekatan KJK para tamu samudaya pun tetap sakit salah lenggan dumugi mangke pura rikati kinandenan PL Audio Pak Denocong CS padahal Pak Denocong yang mengkerami loh senenggone puji puji kok klitah klitih mangsa karo dia sing nyapa nek tanggapan gone dulure mangsaku cayane pucet nyapa ta Yas ya ora apa-apa kok